Lho rek, telepon lho. Rumah modern, ukurannya 5 kali 10, harganya 500 jutaan ae. Koyo nang mburi iki. Nah, saya langsung ya, tarif nang oma yo. Nah sebelah kiri gini iki ono taman mini iki, engko pen tanduri opo wis pen atur dhewe kepen yo. Wis oleh tandun bawah, keran nih ready, kari nguntir tok. Kan lagi ngombe sepeda utawa mobil yo. Lah, nah sebelah kanan kini iki nggone arah karpote lho. Ono tali aring ngene, mobil opo sing mlebu wis pen atur dhewe kepen ae. Ah, iki. Bentuk fase depan omahe iki ono tali are ambek ono motif sing terbaru kayak gini yo. Tuh, iki ono keramik sisan, ben cek tambah kesane manis ngono yo. Ah, saiki langsung lanjut mlebu mrene sadurunge mlebu iki. Iki pintune wis gawe smart door lock yo. Ah. Iki nggo pen nang kene nggo iso gawe koyo pin ngene yo. Ah. Loh, adine aman. Iso nggawe stick jari, gawe kartu iso, pen atur dhewe engko yo. Ah. Apa piye Mas? Kusen rek. Aluminium, raya, kata das. Iki langsung nang nggone arah ruang tamune. Ndukure plafone ready, apik dhuwur yo. Iki ono jendela sisan loro sing katup ben sira saudara. Mlebu metu ben lancar. Penerangan sing ngari ready nang ndukur. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang nggone kamar dulu pertama sing pasti ono jendeloe. Ono papat gini yo. Sing loro iso dibatup ben sira saudara mlebu tu ben lancar. Cecepatnya sih ready tapi nggak sini pinggir dewi. Yo, sing terbaru ono bolongan sisan dadi enak pembuangannya ready sisan yo. Gak perlu ngebor sisan. Nah, saya langsung lanjut mrene. Iki nang gone kamar dulu kedua Kaya ngene iki modele yo. Tuh. Cecepatnya sih ready iki ono jendela sisan. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar mandine ki tengene wis full keramikan yo. Wis ning gak duduk second set ready, shower yo ready. Keran ready lho, dibungkus anyar sih geres ngene ya, serit yo. Nah, saiki langsung mrene. Iki nang gone dapure lho. Tadine nek masak gak ngarep mulak solo apa posisi nang mburi yo. Mburi niki kok wis penatur dhewe coba penak yo. Iso pen gawe ngene tambahan area laundry room to jemuran ngene yo. Nah, langsung ya tak jalan nang kene nang ruang tamu gini yo. Iki mangko omah ukuran 5 kali 10 hargane 500 jutaan ae. Lah, urus lokasi, bane lho wis rekaman. Wis ngono kasih ben Mas ndukur yo apik.